kelihatane kaya wedhus gibas ngeten kok lho. Sapa sing kaya wedhus gibas? Wedhus gibas, wedhus Piarane gibas. sapa? Ora sapa-sapa. Mboten sanjuk lho, Ndra. Ketoke iki nek tak sawang iki wedokan. Sedaya kabeh cabang bayi pokoke wedokan. nek jenengan iki kadose mboten ngatasi. Kalau tak kono abdi-abdi niki lho. Wedem. Karo ayu ya lho. Sangga buana, sangga desa. Ya saya. Iki ning opo? Lho, mau prak ya? Aku takon pangkatmu apa? Iya. Abdi. Oh, gedibal. Gedibal saya nek sendane sepira? Padha sudem. Astagfirullah. Yo. Kok ora kumpul cangkemmu lumat. Mbok ya maca. Biasane yo dhewe ngono ngombeni arak kok iso. Rene, hop. Nang. Hei. Kowe iki aja kurang ajar karo bupati-bupati iki lho. Kowe do meneng. Sapa sing ngomong jotos? Sing jelas. Kowe ngomong jotos. Nggih, nggih. Kecah. Sing pojokan nek menang-menang gene ya. Kita piye nek bro iki? Mlakune kok. Bupati ngene ora payu rabi. Payu ditinggal. Ono senengane kok urus. Angger kutik yo. Angger guyu ya mudeng. Kas kacata. Lah iya. Kecah. Ngono. Piye kecah? Bupati kurang ajar. Ora kecah. Kalam menika abdimu wis ana kerampungan kena sing supaya ning pepungkuran mergo aku pengen kondo karo kowe sing wigat. Kowe kondo babakan kebersihan apa ora? Perkara iki sambung nalika aku ngamar kowe. Kaya ngono. Yo. Nggih, nggih kula. Kada kene nggone perkumpulan. Oh, nggih ngestaken dawuh. Ayo ya. Iya, Mbak. Atur nek ya. Saiki gumantung nyang kowe kecah. Apa kira ngiman kawula ana ing Purwocarita? Akeh sing dadi korban amarga kowe sing jalari tepek bojo ora gelem. Pancen aku ngen. Nanging aku uga ngeman diri pribadi. Yen aku nglakon duwe bojo kowe kok sakjane. Iya. Mesti keman ora bakal mulya. Sebabe Sababe aku ora duweni rasa tresna. ning tresnanono aku kowe bakal jare ra mulyake cahayu le. Gelem ya cahayu. Kok iso tresna kuwi ra dipaksa lho. Bener. Lah kok aku kepengin ngepek bojo aku wis kandha bola-bali yen aku ora bisa nampa katresnamu. Senajan niki dina ora tresna. Ning kalamun kowe cedak lan cedak karo aku tak kira bakal tukul tresnamu marang aku cahayu. Yen kowe. Yen aku ora bisa. Gelem ora? Lho, apa lho ora krungu to? Ki meneng ae lho apa? Manismu kang nguji iwak Senajan gori kaya. agawe eru karo apa
Saiki Rama kepengin ngerti apa sebab saben-saben kowe dilamar dening Piya kowe tansah nampel kowe tansah nampil ora gelem. Coba matur ning ngersaning Rama apa pancen wis ana titikan bocah lanang king ngratoni marang atimu. Usah sok ngguning lawan Rama yen pancen bisa nuju prana apa ki dadi kersaning Rama bakal nyepuro pura-pura menarik dipun mundhut garwa Kyai Kakung ingkang Kandis Kama Sutri Sindoro piye Subrata Kang Mas. Ewon dene kowe gelem dipundhut garwa dening Kakung. Kok malah pilihanmu marang kadangmu dhewe Subro. Yen kaya ngono, kowe dudu lamake menungso nang lamake Waksata.
benter penggalih Rama bareng keprungu sliramu kepengin dirabi dening Kang Masmu Dewi Suba. Nanging boten Rama. Boten ateges kula menika kepingin dipun pundhut garwa kalian Kang Mas Subrata menika boten. Lanjut. Nanging kula menika kepingin dipundhut garwa pawongan ingkang gadahi Suposita. Menggadai dedek piadet kados Kang Mas Subrata Rama. Peluk. Iya, Genjah. Laden Rama wong tuwa nanging wis luput tumrap sliramu. Rama njaluk pangapura lan Rama bakal budidaya supaya sliramu bisa badar kaya dene. Cepat. Nggih, Timbalono putra-putra. wis pakem dawuh. Kang Sowan. Kene-kene. Subrata. Pareng dawuh Swela lan sira. Mari Nah niki. aja kaget. Naga kang gedhe iki dudu kewan kang galak ki ora, nanging iki panjilmane kadangmu lara Genjah. Kang Mas. Rama Prabu. Kepiye Panju? Keng menapa kadang kula ora ginjah ngantos kawujudan saka Katsuka. Kados pundi lara-lare itu? Iki merga saka lupute Rama. Saka rumangsane Rama. Kadang lara Genjah. Kuwi tresna marang kadangmu Subrata dhewe. Jebul sing dikarepake. Priya kang dedeg piadeke lan unggah-ungguhe kaya Subrata. Rama. Napa selaminipun kadang kula ginjah mangkenipun kawujudan taksaka kados mekaten. Ora, Menika ingkang kula kuwatosaken. Rama bakal budidaya supaya kadangmu bisa badar kaya dene kuwi. Mula kanthi kuwi Rama utusan marang sira sak katrine yen pancen sira tresna marang kadangmu Lara Genjah. Tumeka nyang Candhi Penataran. Sora widakake goleka usada ana ngersane Bapa Resi Sampoko. Diajeng Rara Ginjah. Nggih kula Kang Mas. Aku ora bakal wedi kangelan. Mbah apa mengko bebanane saugeng. Kawujudanmu bisa badar kaya dene Duk Ingwuni. Mengkene aku bakal saged golek saratan sarana. Aku bakal budidaya diajeng. Sawetara rantinen diajeng Rara Ginjah. Lan kok Ya, Selak boten kiyat kula nyawang kawujudanipun diajeng Rara Ginjah. Sawetawis kula nyuwun pamit. Ger, wong tuwa memuji muga-muga sliramu enggal-enggal entuk usada kanggo ngusadani kadangmu Genjah. Tambah pangestu. Senajati Sliramu cukup ana ing Taman Sari Diajeng. Aku njaluk pamit. Ingkang atus-atus Kang Mas. Muji nuwun Pak. mesake marang anakku Genjah. Ora prayoga upama mapan ning Taman Sari. Papan kono lumbung ora. Wis pakem dawuh.
sirah. Rumbini. Aku sing teko. Piye Rumbini? Kira-kira awakmu iki rasane piye? Yen rasakan aku bingung. Rasane kaya lara kabeh. Rasane lara kabeh. Ora ana sing kepenak. Jane kowe iki lara apa to ning nganti bingung, nganti judeg pikirku mikirke kowe. Mergo apa? Jagat iki tepung gelang tak ubengi, aku mung kepengin golekne tamba kowe. Saben-saben ana dukun sing pinter tak takoni, ora ngerti tambane. Ana wiku sing gentur tapane tak takoni, ya ora ngerti tambane. Aku jaluk pangapunten karo sampeyan. Kita apanane mung tansah ngepotke marang sampeyan. Aku jane ya mung nandang sing kaya ngene. Aku kepengin nguni sampeyan nang anakku. Kowe iki ora usah kandha kaya ngono. Mergo ora ketampe wae, kowe iki bojoku. Jeneng wong lanang iki kudu tanggung jawab marang keluarga. Senajan to rekoso kaya ngopo, iki ya tetep tak lakoni ngono. Nah, Sampeyan kondo sing kaya ngono karo iki ngene. Mergo saka bingunge atiku. Njur aku iki kelingan. Amun to aku iki isih duweni guru mapan ana ing Candi Penataran. Porsi Sambaka ya to. Bareng kaya ngono aku iki teko ning Candi Penataran. Jaluk tulung karo Bapak Guru Sampoko. Aku ya kandha apa anane. Nak dina iki bojoku iki lara ora ngono. Nah bareng kaya ngono, aku terus diwenehi tamba. diwenehi tamba karo. Iya. Pak entuk tamba, Pak. Dan ngono dikane kataku kemure pindah aku. Ngono. Iki tak simpen ning mburi. Tak jepuke sik ya. Iki lho, wujute tamba saka Candi Penataran. Degan ing dipancas diwenehi kembang telasih. Mbah apa werdine aku iki ora ngerti. Kowe iki tak goleki tamba kok malah nangis iki ngopo ni, Sampeyan, Bu. Sawise sampeyan ganti pancas pucuke karo kembang telasih. Aku kelingan karo Kelingan karo wong tuamu wadon. Perkara apa Rumbini? Ya terus tundane. Simbokmu mati. Wes, kowe iki ora usah kandha kaya ngono. Mergo nasibe menungso iki rak beda-beda, ya to. Sapa ngerti sakwise kowe iki entuk tamba, ing mengkone bisa waras. Iya, mergo wis tak rewangi kangelan munggah gunung dun jurang. Wes muga-muga wae kowe waras, ya. Iso nunggoni anakmu, iso ngopeni aku rak ngono. Ya, diombe. Esa.
Donga sik. Piye dongane, Kang? Semelah-semelah. Muga-muga dan waras. Muga-muga tak waras aku karo tomo iki. Ya ngono. Ya, Kang. Ombene kaya sapi dicombor. Seger ya, Kang. Wapane tak cocok. Kang, seger, Kang. Aku mau celok tangan piye? Ya iya lari aku aja ngono ama. Sanes aku. Piye? Enak, Kang. Rasane seger. Kena diowe meneh, Bro. Awakmu piye rasane rada endek? Dong enak. Lah iki ame waras iki. Ame waras yo yo. Wis nang ditekno nih, nang ditekno. Wah, ini enak iki. Mesti enak. Ketoke seger, ketoke bedang waras. Alah. Iki. Kowe iki aja medeni aku. Kowe kon apa? Hei! Kok malah kaya ngene ketetuane, Mira? Tak mewangi aku kangelan kulit tombo. Si mbokmu ora waras kok malah kaya ngene kedadiane, Bro. Mira, ora usah tak ketuni. Mbok menawa pancen wis ginaris lan Gusti, mung cukup sak ngene si mbokmu ngomong karo kowe, ya ta? Ning ora usah kuwatir, Nduk. Isih ana bapak sing bakal kayomi karo kowe, ya. Mula kanthi kuwi selak mesake penarepane si mbokmu ayo dirukti ya, Nduk ya. Dirukti, Nduk. Mirah ora ngerti. Satenane si mboke mati mergo tak racun. Mergo aku wis bosen duwe bojo tuwek. Karepku aku arep ngepek bojo karo anakku kualon dhewe. Oh, kok bocah iso blengah-blengah kaya bedet selapan iki gak piye to, Cak. Biasane iki nak turu iki kepaten. Ulek-ulek model piye iki tetep ora bakal krasa cae. Bersih mah dipereni nganyakno lilir. Pakai malah mancal-mancal iki piye cae iki. Wanci bengi, wayah sepi, ora ana wong kok setugel. Iki nek ora tak gunake ra malah cilaka. Bocah iki polahe kaya jaran iki ndak gene bocah. Tak kira wis kepati kok iso. Wah, yo. Dadi kaya ngene iki rupane. Nek cilik ora kaya ngono kok saiki dadi ngono gene, Cak.
Bapakne kok malah kaya gendruwo. Ana wong ta ora cah? Ora ana. Aman. Bocah iki ya tak gereki nganggur ora wis lho. Ora bengok-bengok, cangkeme kok tak bungkep. Ben ora iso bengok-bengok. Wis ora kuat tak ucap asem ae. Yo. Kaya mentolo, kaya ora. Wong aku ora mentolo aku kepengin. Wis, mbok ngono kedadiane, nekat aku, tetep nekat. Gendruwo. Kok sampeyan to, Pak? Pak. Ono apa? Hah? Iki mau aku dikeloni gendruwo, Pak. Kowe iki mau Iso aku ketantung dikeloni gendruwo. saka rumangsamu kowe arep dikeloni gendruwo. Lho rupane iki rek rambute ribut-ribut to, Pak. Sampe kok malah Itu iku mau ora gendruwo ya, Cuk. sapa? Bapak. Sampeyan. Kok nak menyek wong tuwa iki. Tapi ora gendruwo, Pak. Lho persis kok. Aja ngono karo bapake kok iso. Wis panak sampean, tak kira ki lagi gendruwo tenan arep ngeloni aku. Ngene lho, ora gila. Apa sebabnya kok nganti aku iki pengen ngeloni karo kowe? Iya sampean ki. Iya to. Kok, Pak. Mergo aku iki kuwatir kowe iki turu dhewean. Wanci-wanci rendeng nyamuke pirang-pirang. Anak nganti kulitmu bintul kabeh dicokoti nyamuk rak ya memang. Nek sampean ki lak yo aja kaya ngono. Lah kok ora kaya ngono. Merah iki wis gedhe. Lho sampean ki tekoni sentonge Minah, kok ora ngeloni. Ngono kuwi saru. Kalaman tangga-tangga sing kepi lak yo saru to, Pak. Karepku rak ngene to, Nduk. Senajan to kowe iki karo aku iki mung anak sambungan. Tangga teparo iki nak nyawang kae lho Suradenta. Senajan to Mina iki anak sambungan nanging panggung kowe kaya anake dhewe rak ngono. Aku mangerteni. Ayo. Nek nganti semene gedene sing ngopeni Minah lak yo sampean. Nah, Aja kaya ngono yo, Pak, yo saru. saru yo. Iso. Mergo kowe wis gedhe. Apa Minah isih cilik ngono ya ora apa-apa arep mbok keloni. Saiki Minah wis perawan wis gedhe ya saru. Ngono yo. Iso lho, Pak. Yo, ora bakal tak baleni, Nduk. Ah iki tiwasku beneran yo. Iso. Kowe nglilir. Tak tenane aku iki kepengin jagongan karo kowe, Nduk. Arep jagongan karo aku. Lah wong arep jagongan wae kok dadak kaya ngono sampean iki. Lah kowe iki ben nglilir kok. Mbok yo digugah. Ngene lho. Mila, Iso. aku tak takon karo kowe. Takon pertelu. Simbokmu mati iki wis pirang dina, Nduk? Simbok mati iki wis arep 40 dinane. Wis arep 40 dinane. Iso. Kowe iki rak ngerti watak pantune bapak to, Nduk? Bapakmu iki nak ora werong wedok 3 dina. Iki otote rak kaku kabeh. Ya to? Arane simbokmu iki wis mati. Upama bapak rabi neh ngono kira-kira entuk ta? Sampeyan arep rapi? Arep rabi neh. Sampeyan kok ngono to, Pak? Ngono piye? Terus ibuke mati urung ono 40 dinane. Lho kudune sampean ki saben dina iki ndongakno simbok, muga
saben bengi turu dhewe ora ana sing ngeloni. Lah wong ana guling. Lawane anyep. Ana guling kok yo ngeloni guling. Guling iki ora ana rasane, Anduk. Ngono. Piye kira-kira kowe iki sarujuk ta ora? Jane aku ki yo mesake karo sampean. Lah iya. Apa sampean kira ora sing apa dhewe. Nah, Ora ono simbok. Yo aku kok bingung yo Pak yo. Yo wis kira-kira entuk ta ora? Tenan? Wah, iki yo gathuk. Ah ngono ya anakku wedok tenan kowe. Bocah wadon kuwi, bocah saka desa Ledok Lor kene iki. Iya tangga. Wah, bendina ketemu terus. Sarmi, Sarmi sing omahe pinggir kali. Wah, bathuke nono. Lah nek aku arep ngambung urung kena pipine bathuke sing. Mak, untune metu sithik. Sing tak pek bojo iki ora rondo ya, Nduk. Nanging bocahe prawan. Sampeyan ki aja gojek. Lho. Lho kok ana prawan gelem karo sampeyan lho sampeyan ki wis tuwa. Lho apa sebabnya aku tuwa kepengin rabi prawan? Sampe apa? Karepku iki arep tak nggo sepoh nggo jamu ben awet enom. Kaya sapa? Tak rahasiakno. Sampeyan arep rabi prawan? Iya. Aja ya Pak ya. Lah kok aja iki? Sampeyan menawa tak kandhani aja rabi prawan. Lah nek rabi prawan kenapa? Sampeyan ki wis tuwa kok arep rabi prawan. Iya. Kok kiki sampeyan ki disia-sia. Ora ngarah mergo saiki aku wis apal karo wong wedok. Apa kanggo Wong wedok saiki rupa karo dhuwit iki tetep dipilih dhuwit. wong wedok saiki rupa karo dhuwit dipilih dhuwit. Dipilih dhuwit. Ora ketan rupane bagus lan ora duwe dhuwit, entut birut iki lho. Elek apa ya apa nek dhuwit akeh ya. Sae montol-montol disayang lho. Wis. Yo ta ora? Ya tak tasake kok bener apa? Iya. Nek pancen sampeyan ki arep rabi prawan jenenge sapa iki? Pengen ngerti. Ya. Bocah wadon kuwi mau jenenge Mirah. Sik. Jenenge Mirah. Iya. Lah kok padha karo aku? Ajen yo kowe dhewe sing Sampeyan ora mendem apa? aku wis 12 tahun prei ya. Omongan kok turu nyakur nyor. Kok keluar gini. Sapu pek bojo aku. Iya. Sampeyan ki ngawur apa piye ta, Pak? Ngawur piye? Lah kowe iki anak dhewe kok arep bopek bojo. Anak-anak kualon. Ibarate anak-anak timun. Cilik tak rumati, gede tak remus dhewe lho. Nggih. Senajan to aku. Kejaba saka kuwi ngene lho, Nduk. Apa sebabnya kok nganti aku kepengin pek bojo karo kowe? Lho, cilik aku sing kangelan, gedene kowe ngentekno lagat. Lho, balik gede arep dipek wong liya, lah aku terus uman apa? Iya Jawa. Pak. Ah iya. Senajan to aku iki mung anake sampeyan ora kualon. Hmm. Nek penganggepku sampeyan ki wis kaya bapakku dhewe. Nek kowe nganggep aku bapakmu dhewe, nek aku nganggep kowe ogah. Pak enek yo Pak aja, Pak. Kowe ora tak anggap anakku nang tak apa ajarku. Bapakku. Hah? Aja ya, Pak ya. Aja. Apa nek capa? Iso. Sampeyan tak kono. Bocah wis meneng-meneng kok iso. Eleng yo Pak banyak, Pak. Eling Nek sampeyan iki kepengin duwe bojo, golek wong wedok liya sapa wae aku sago nembung ning aja karo aku. Kowe iki bangetan iki kowe. Kok iso? Kowe iki anggere dina iming-iming aku terus kok. Kok iming-iming aku iming-iming apa? Kowe iki bocah wadon nak turu lawangmu ora mau kancing. Iso. Bukaan. Kowe iki nak turu polamu kok jaran. Wong anggere kowe polah jareke munggah. Anggere polah jareke munggah.
Bareng aku kowe tok etolmu sing mulus terus aku merangsang. Sampeyan ki kok ngono aja ya, Pak. Arek kowe gelem ta ora lho? Aja, Pak. Pak. Kowe ora gelem ana tetembungan gambreng mangan lho. Tegese apa? Moto peteng ora eto. Lah kok potek iki arep apa kowe? Anak kowe ora gelem. Ayo aja ya, Pak yo. Aku mah. Iki Kowe bocah wedok bento kowe. Anane dicopot isih ya ben kena dinggo. Mergo manggone ning daerah Jawa Tengah kene. aja ya, Pak yo saru-saru, Pak. Sampai ora mesake karo aku apa? Bocah apik. Gene, Bocahe mantuk-mantuk gelem iki. iki tak tilikane. Tak jotos, Pak. Omah aku. Cuk. Kowe gelem, Cuk. Tuh, atur nek. Ndi jake? Aku doi jake. Tenan? Kowe iki lho jekene bocah enak merpati ya iki. Ketoke kepengin rono yang didono wedi. Alah. Asline ya asline kepengin tenan gelem ta ora? Moyo payo. Bapak itu bawa beto. Aja. Bapak aja ya payo saru-saru, Pak. Bapak. Wis tak coplok. Wis tak coplok. Kenapa botek, Pak? Kenapa botek iki udah? Hah? Udah iku, Pak. Udah ora katokan udah. Sing kandha sapa? Kowe udah ora katokan iki. Aku isih katokan. Oh, bener lho kowe kok kaya kowe. Gelem ta ora? Oh, Kowe nek ora gelem ning kene cilaka lho. kene. Kowe ngrasake bapak itu. Sepisan tok ayo sepisan. Timbang aku mbok ngono ki, ngono ya. Iya. Timbang aku dadi bojo, Pak. Iya. Kowe bocah tak ben nganggur, tak ben nganggur. Sepisane mo. Mah, Wis kene ae nak sepisanmu separo tok ae. lho, iso separuh aku ya, Pak. Sepisan mo. Mah, Separo ya mo. mah. Nah ngene apik-apikan anten ae lho. Lu tombo kecelek lho. Aku didono rupane tok ae. Dono rupane. Dono parane. Parikane piye, Nduk? Paling di paraya. Lah tegese. Nek ngerti gila-gila. Lah kok Aja. ora ana sing bakal nulungi kowe. Ora ana sing bakal nulungi kowe mergo iki wanci bengi. Oh, Aja ya, Pak ya. mumpung durung aku iki kelakon ya. Aja ya, Pak ya. Selamat aja. Selamat. Ada kuwi selamat iki apa? Aja kuwatir, Cong, sida. Hah? Sida. Ayune tumpuk. Dasar ayu langkung. Iku ora dijabut katut disuruh ngungkuk. Utono aja tansah gawe. Ngejak omrene, Nduk. Aku pijet Nduk. Ya, carane pijet gampang. Tak warai. Kok nek iso aku pijeti ya. Kon dhuwur. Mengisor. Tengah-tengah mancing sing suwi. Buang. Bablas mengisor.
Manisan. Menduur. Teko sing suwi ya. Bablas menduur. Aja ana sing kliwatan ya. Saya pijet kono. Gampang. Gampang ya. Iya. Tak praktekne ya, Pak. Ya, bicara Dik. Dhuwur. Ajar. Kok lha wong mesti ora ruasane tuane kowe. Bocah sambil gelap. Nah, tak seneng kotaku. Anak yo ben. Yen ragala. Tak serat. Wah, iki tak iwani ambekan kowe kegosan kaya ora sakit blas. Lah karepku gelem ta ora? Lah kok ora gelem sebabe apa? Mergo bapak budi ngono. Apa? Sing kodho sapa? Aku mau panggil bapak. Gelem ta ora? Ora gelem. Wah, ki anu tenan aja. Wah, bukan balik kegosan ben-benane malah kalah. Ora apa-apa kowe cah wedok mlayu nang pira bandre. Pira? Lolo. Oi, Mira. Ati tenane sing nabrak aku mau kowe. Mira. Jeneng wong mlaku wong mlayu ki ya nyawang dalan. Lono wong tuwa lagi mlaku anak ditabrak. Kaya tabrak selelong. Aku jalan sepura ya Pak De, aku ora ngerti yen ana sampeyan ning kene. Kowe kok nganti melayu sifat kuping. Dijane iki ana. Ngene ya Pak De, sampeyan tak kandhani. Apa? Ketemu karo sampeyan aku jalan tulung karo sampeyan ya Pak De. Menawa kowe iki isih wedi tom-tomen karo simbokmu. Sing entas wae mati lagi bubar 40 dina. Ora ya Pak De, ora perkara aku wedi karo simbok ki yo.
aja angger bisa kumecap. Bapakmu Suradenta wis najan bapak sambungan. Nggone ngopeni kowe iki wiwit kowe iki ponang jabang bayi nganti kowe iki perawat. Lho kok wong tuwa mbok bento-bentoke. Ai tenan kok, Pakde. Bapak saiki iki bento. Apa mergo ditinggal mati si mbokmu? Ora. Terus Ngene yo Pakde sampean tak wene ngerti. Lho, iki mau bapak iki teko ning senongku kok, Pakde. Ora mung kuwi. wanci bengi bapakmu mara ning sentongmu. Ora mung kuwi yo, Pakde. Bapak iki ngeloni karo aku kok, Pakde. Ayo jeneng wong tuwa iki wis lumrah. Mergo eling-eling kowe iki lagi wae ditinggal mati si mbokmu. Mbok menawa bapakmu Suradenta iki kuwatir yen kowe iki seton-tomen duwe rasa wedi, njur dikancani turu ning senta. Ora yo, Pakde. Nganti bapak iki ngancani turu aku ning sentot ki ana karepe. Karep-karep kok Pak bojo karo aku. Iya. Iki lek kondo sesembrono. Tenan Pakde, aku kira tau ngapusi kawit cilik nganti semene gedhe napa sampean tau ngerti yen aku ngapusi. Ayo ora tau ngapusi kuwi iki wong jujur. Bapak iki tembung seneng karo aku kok, Pakde. Kuwi tenan. Tenan aku ora ngapusi sampean. Kanggamu kena tak percaya. So, Pakde. Bapakmu Suradenta kepengin ngepek bojo kan kowe. Ora mung kuwi kok, Pakde. Terus? Iki malah aku diamuki dirakuni bokongku dijiwiti. Jarekku iki lho, Pakde, diodol-odol lho, Pakde. Menungso keparat. Lah saiki bapakmu ning ndi? Kae sing bojo Ayo Maria. Kowe dadi bocah wedok iki aja gampang lesunan. Aja gampang ceklek ati wong kepengin njaluk kalung disemayani telung dina kok iso minggat oleh. Durung. Sesuk tak tukono kalung. Aku ora butuh kalung. Anakmu Mirah ki lagi wedi. Ayo ana rembug ki aja rembug sing apik. Ayo. Lho kowe iki jeneng wong tuwa kok kelayon karo anak iki jane ono. Aku iki goleki anakku kualon Mirah. Mergo dheweke iki minggat, golek-golek dheweke njaluk kalung tak semayani telung dina. Lho, Bener lho. Ora Pakde sampean diapusi bapak. Aku ora njaluk kalung. Ngene lho Suradenta. Kowe lan aku iki wis padha tuwa. Dadi samubarang tembung ki ya sing kanthi jujuring atimu. Ora usah kowe nutup-nutupi perkaramu. Tenane kabeh iki aku wis ngerti mergo aku nampa prajuling anakmu si Mirah. Mirah ora dol apa karo kowe, Kak? Ayo jare sak bubare matine bojomu, Iya, bubar 40 dinane iya. anakmu Mirah lagi wae turu wanci bengi. Kowe njur mlebu ning sentonge Mirah. Kowe turu nyanding karo Mirah. Anjur Mirah iki mbok grumut, mbok grayangi, mbok ambungi nganti Mirah lilir. Kandhane Mirah kowe njur nembung rasa tresna, kowe duwe rasa seneng karo Mirah. Kowe duwe karep kepengin ngepek bojo lawan Mirah. Dadi Mirah iki ora dol karo kowe sing kaya ngono. Yen arep tak pek bojo, Bener. iku tenan. Iya. Anjen iya. Foto Pakde. Wong iki lakotan beres-beres ngono kene lho. Suradenta. Ana apa? Jan-jane kowe iki tas nglangkai oyot memang ta. Kok kowe kandha kaya ngono? Lho jeneng kowe iki wong wis tuwa. Kowe lan aku iki padha-padha siswa ning Candhi Penataran. Iya, Ngersani Ki Ajar Sapoko. iya. Kowe lan aku wis buntas nggone ngangsu kaweruh. Kowe kadhawan karo Bapak Ki Ajar Sapoko
supaya dadi pinituwa ning desamu ing Ledok. Lho jeneng wis dadi pinituwa. Iki kudune iki lak ya kena kanggo tepa paturadaning kabeh para bocah nom-noman ana ing desamu Ledok. Iya. Ora njur kowe iki ngasruh tumindakmu. Lho bojomu mati. Lagi 40 dinane. Endah-endahen jeneng wong lanang ditinggalke bojo mati. Iki kudune lak ya didongak-dongake. Bojoku ben singapura dening Gusti Enggal Jagat yen diwenehi papan ing jembar lan padang kubure swarga papan dununge. Ora kaya kowe. Lho ditinggal mati bojomu kowe nggrayangi karo anakmu kuwalon. Kowe nek durung ngerti tak wene ngerti yo. Sak tenane patine bojoku. Iki gara-gara tak racun dhewe. Iya. Mergo aku wis bosen duwe bojo tuwek. Aku kepengin duwe bojo nom. Ngono. Yo. Oh, mula kena diarani. Kowe iki bener glegermu menungso. Ning kowe iki kepanjingan iblis dadi lanat. Iblis ate ora. Tinggaling kowe iki kewan sikil papat. Kewan ate ora karepmu nggon ngarani. Oh. Ngene, Piye? Suradenta. Yen karepanmu mbok badut. Iki ana menungso sing mepalangi karepan. Sing wani dadi pepalangku sapa? Ora liya Maisa. Kowe Kura Maesa. Iya. Senajan to rikala semono kowe karo aku tunggal guru ning Candi Penataran. Aku kalebu adimu nanging yen bab perkara mirah iki bakal tak rewangi totoan nyawa. Yen kowe dadi pepalang ning papan kene kudu tak singgih. Ayo ngono ayo jeblokan kowe karo aku. Yo! Saperang dino. Padha murid ning Candi Penataran. Ayo ning papan kene adu siunge Bathara Kala ben gak rampung perkara. Yen pancen kowe jageni jimat kemat, ayo tamake ning jaganing Aja Suramajane pecah gajah. Ayo rahayune kowe ketemu pas. Umpama ora ketemu aku ngono wis kelakon kowe dadi bangsane berapa. Wong ini kowe ora usah bali ning nggo. Kowe melu Pak. Sepisan kuwi tilik karo aku. Mergo kula niku nembe nandhang ribet, Guru. Repot. Nggih, Mergo kowe saiki dadi wong tani. boten perkawis menika kok, Ya Guru. kok repot.
Kula niku ngopeni layone bojo kula. Eh? Bojomu lara. Bojo kula niku pun mati. Ngono kok yo ora gelem ngabari aku. Mergo saking bingunge ati kula niku kok. Oh, upamane kowe kondo aku ora bisa nambani. Ngeten lho Guru. Piye piye piye. Ingkang kula getuni niku mboten perkawis patine bojo kula niku mboten. Ning tumindake Kakang Suramaesa niku lho Guru. Suramaesa Nggih, yo gene patine bojomu Suramaesa kok melu-melu. ngeten. Nalika bojo kula mati niku lak Kakang Suramaesa niku nderek takjiah. Ya bener. Nah. Apik ya. Bareng kados ngaten, Kakang Suramaesa niku ngertos ayune anak kula Mirah. Anak kula Kualon Sing isih cilik kae. niku rak yen sakniki mun dados prawan. Umure piro? Umure niku dokor rak 19 taun. Bareng ngerti anakku. Lah Kakang Suramaesa bareng ngerti Mirah niku arep disenengi dhewe. Niku saestu kitempet anake bakal dompet niku lho. Oh, neng biyen iku ra duweni tumindak kaya ngono kok bareng wis tuwa kok malah. Lho jaket niku cakra manggilingan kok Guru. Mbok menawi piyambake niku sampun rumaos nek menawi piyambake niku wong jaduk bleguduk mboten wani sing ngalahke piyambake. Elingno kok. Mpun mboten kirang-kirang ngen kula ngemutaken bebasan lambe sak tumang kali sak merang. Piyambake mboten mendho malah kapara saya ndodro. Terus karepku tekan kene. Ngene mboten ketang kados pundi kula niku wong lanang. Kula sabelo oleh warga. Lakon kula gelut oleh Kakang Suramaesa. Terus Ya kula nggih bilang Pak Kempus kalah. kalah tuwa. Nggih. Lumrah. Mila saking menika kula menika kepengin sabelo kalih keluarga. Kula namung kepengin ngemutaken pakartine Kakang Suramaesa. Wajib. Carane kados pundi kula nyuwun tulung kalih sampeyan. Upamane aku kok lapuri terus aku sing ngelingno roh aku mesti dheweke. Mayu nggih. Sing ngelingno kudu. Nah, carane kados pundi kula saged ngalahaken Kakang Suramaesa. Gampang carane. Mergo Gampang. dheweke iku duwe pengapesan. Pengapesan. Angger pengapesane empuk kok dudohno. Ini kapok. Kakang Suramaesa niku gadah pengapesan. Pengapesane napa, Guru? Cepet. Kowe ngerti godhong kelor? Godhong kelor. Angel saiki golekane. Nggih, nek kula ngertos gone. Godhong kelor nggih. Jukuken sing malu ngalor. Godhong kelor sing mangklung ngalor. Jukuken. Jukuken sabetne. Oi, ora cilaka dulur. Yo weden-wedeni. Ngaten diagar-agari niku. Ya, ben kabeh. Dados niku pengapesane. Iya. Godhong kelor sing mangklung ngalor. Nggih kula nyuwun pamit, Guru. Yo, coba tak awat-awat aku. Yo tak jaluk rino lan wengi kowe kudu tansah nyuwun marang kawasaning Gusti teng akara jagat. Dimen bapakmu Suradenta ing mengkone ndang diwenehi eling ya. Kene yo Mira. Ayo iki bapakmu wis bali ning papan kene. Lemone aku lan kowe mbok menawa iki wis diwenehi eling lawan Gusti kang akara jagat. Dheweke pisan jaluk ngapura karo aku ping pindho jaluk ngapura karo kowe. Piye? Aku kepengin jaluk ngapura karo diapurmu. Ora buta.
Ayo mbok menawa kowe iki wis eling kabeh tumindakmu sing ora tau Nanti aku tekan ning papan kene iki kepengin baleni sego wadang gelut karo kowe neh. Suradenta. Ana apa? Tenane aku ki ora kepengin mati yen aku kuwi karo kowe iki tansah cecungkrahan. Arep dikaya ngapa senajan kowe lan aku iki dudu dulur kethok unen. Kowe iki dulur sak Iya. dulur sak Kanan. Iya. Mula di sing salah ya ayo njaluk ngapura sing bener ya kudu ngapura. Nanging rasane atiku isih lara merga kowe dadi palang. Ngontung tek bojo karo Mira. Dadi kowe isih kepengin bacut Iya, ngejak tanding karo aku. anjen kaya ngono. Ngene, Piye? Suradenta. Aku ora nias lawan kasekten kasudiran ora. Ning yen kowe ngadepi Suramaisa, tangeh nganggo lamun kowe bisa menang. Kowe iki aja sumangkean. Dupeh nalika semono aku gelut karo kowe kalah. Njur kowe sumangkean. Nanging yen to dina iki kowe jajal karo Suradenta, kowe bakal kelangan nyawa tak kandhani. Jero apa gegaman sing mbok nggo ngadepi kelawan Suramaisa, Kowe pengen ngerti? Iki lho wujude. Odong kelor sing mangklung ngalor bongko kowe sedhe lekas. Oh. Piye? Suradenta. Ana apa? Gumun banget jroning ati. Lho kok nganti kowe ngerti sing dadi pengapesaning Suramaisa. Mongko ing jagat ana ing padukan candhi penataran. Iya. Iki sing ngerti pengapesaning Suramaisa. Iki ora liya mung Bapa Guru Ki Ajar Sapaka. Kantong iki rak suwale wong iki rak akale. Nalika aku gelut karo kowe kalah, aku munggah ning candhi penataran. Dandang tak oleh kuntul tak olehke gandang. Cakemah ketucut tembunge Bapak Guru Sambaka nuduhake pengapesanmu. Dadi aku mbok elek-elek karo saling Bapa Guru Ki Ajar. Iya, napa? Nanti kowe takon pengapesan. Iya, Jur Bapa Ki Ajar Sapaka nuduhake. nuduhke perkara pengapesanmu. Ya. Suradenta. Piye? Senajan kowe ngerti pengapesaku aku ora wigih ngadepi. Yen pancen kira wedi maju kowe namane karo Suradenta. Apa sing dadi paling Suradenta cekelan dadi batang. Suradenta. Piye? Ora apa-apa. Kowe wis mentala lawan aku. Senajan mergo aku belani wong ben tumindak. Ning eling dene besok matimu luwih rekoso tinimbang aku.